Lho disyukuri nek duwe bojo ayu kados Mbak Vina kuwi, alhamdulillah kita Mas Akbar. Nggih. Alhamdulillah bojoku ayu. Dadi ora nglirik liyane. Lah nek elek. Nek elek ya alhamdulillah to kuwi jodoh. Elek. Wis jodone ya alhamdulillah. Alhamdulillah ora ono sing lirik bojone Nah. elek. Panggah syukur. Awet. Sing lirik sapa wong dilirike muka Bojo kok lumut tak. Mbah. Bojo apa? Pak Yon. Dalem. Paling ora awake dhewe ning kene iki sasi bodho sasi sawal malah gawe pegel. Gawe emosi. Pegel pijet. Maksudnya ki gawe emosi ngono lho. Emosi. Alah mbok aja emosi, Mas. Emosi ki gare darah tinggi. Aku ibarat diperiksa 650 lho, Mas. Tensi Sawit. Tensi 650. Tensi 650 ora mati to, we. mati piye to, Mas? Lah wong tensi 200 wong wis mobat mabe tok 650. Lah tangga-tangga padha titip. Lah kan ya kudu Tensi kok tangga titip lho. lah nek musuh Kuwi tangga tensi mosok ku mentol. anak. Nek tanggane aku titip ya apa nemu Mas to, mosok mentolo karo tangga. Ya kene tak gawane akhire njeblek 650. Oh, berarti kuwi ndase tanggamu mbok cangking kabeh ngono. Aku Ora genah. Anu, Pak Yon. Dalem. Paling gak sampean kan pun rabi. Nggih. Ular-ular apa kanggo temanten. Nah, kok nyembur we. Tutur sembur. Tegese iki memberi tip dalam rumah tangga itu sing awet iki kaya ngopo? Nek aku gong rabi kan saru dina. Saru sampean saru. Aja tutur. Urung rabi kok tutur. Ya, makanya aku pasrahkan ke Pak Yon. Nah, Ayo, dalam ayo. rumah tangga niki alhamdulillah kula pun 7 tahun. Lah umurmu pira? Hah? Umurmu lah. 30. Lah nek swidak rumah tangga iki to nek. Akeh ndi to iki? Lho ya akeh swidak no blak blak. Anu kuwi dititipi tanggane umure. Kaya kowe mang lho dititip kowe mosok mentolo, dititip umur tanggane mosok mentolo. Aja, pripun tutur sembure nasihat sing penting dalam rumah tangga. Kuwi aja nganti rebutan bener. Ngoten niku. Kuwi ya sing lanang salah, sing wedok yo gelem nyebut. Sak wayah-wayah wong wedok salah, sing lanang iso nyebut. Insyaallah keluarga jadi sakinah mawaddah warahmah. Teriman harmonis, terima dalam keluarga itu harus menerima. Bang ambak aku urung rabi tapi setuju dengan opini dan pendapatnya Pak Yon. Ada nih loh. Ojo rebutan bener ning rebutan salah. Umpamane sijine ya sing lanang kenceng, sing wedok ya iso ngendoni. Lho, ngono kuwi lho. Siji atos siji empuk nggih mboten. Nah, iki setuju lho. Kadang-kadang kula pas kenceng pakai dikendoni. Iki opo to iki malah. Paten yo, Mas. Apa kuwi kok Dalam rumah tangga iki enggak nganten kudu ngendoni. ngono lho. Lho, ngendon iki masalah. Masalah seperti keuangan, perekonomian gitu. Umpama blonjone kurang yo dimaklumi. Sing lanang rezekine lagi saiki. Lah iki akeh. Wangel. Alah, iki koyone wong lanang iki panggah diitung. Nek nganten anyar panggah ngopo, enak wis gampang. Ini jujur Pak Yon. Sampean ngekei bojone sampean bulanan berapa? Kula niku biasane sedinten 900. Berarti per bulan Per bulan kali 3 berarti 3 juta. Niku namung kangge sayur kemawon. Nah, aku yo rencana nek mati yo 6 juta. Ya insyaallah nek pas payu 6 juta setengah. Raine ngene. Omongane dalang lho. Kemaki. Cita-cita. 6 juta setengah aku 3 juta. Ora apa-apa to coba ya. Dalang pas rame-rame niki modele kaya duwe elep rolas. Nek pas Tapi tanggapan biasa rame. nek pas sepi lho. Iki kaya apa? Apa lah nganggur. Lah kok 6 juta 500 sebulan lho. Sedinten to niku. Ini gak kreatif lho. Sebulan 6 juta setengah. Wis Saulan. akeh kuwi hitungane. Saulan. Sak bulan 6 juta setengah. Berarti kok sampean? Sampean sing kerja. Aku kerja. Sampean ya. Yo no. Takokno aku. Aku ki rabi marang tua tak gedak langsung. Ngene, Pak. Aku rabi anak sampean nengko masalah butuhan boleh dhewe-dhewe. Ini mengajarkan tidak bener toh. Tidak bener piye mau marang tua aku rabi piye? Sik toh, iki teman-teman iki rong rabi kabeh. Ya ya. Nek mbok model